rasane ono batinku pengen makan rasane kaya ora doya pengen ngombe rasane mandeg ning gulu sudah joget sampai bawah. Disangoni alhamdulillah matur sembah. Semar Mulyo. Yo. Semar Mulyo lho iki. Mas kamrat bisake more lastarine hape peratine kang coklane ora ake yo mung akibate aku mung bayangke Niki wonten pambutan selendang biru dari Pak Bos Suyarto. Nggih, Pak Bos Suryarto. Bapak Suyarto matur sembah nuwun. Nanti selain ini diputar nggih yang punya selendang biru. Mendah boyo yen to sida urip lan andika mesti bagya mulya. Putri Sulesya terus bisa nyuwara iko kang wis romono Semar Mulyo.
wis kamrat titisake mure lestarine HP piratine anono kang nyuruhake yo mung akibate aku mung pokoknya Semar Mulyo lagi hadir spesial buat Bapak Ibu tamu undangan dan tentunya sambil menunggu nanti request lagu mungkin tidak hanya tembang-tembang campur sari ya Kak Pepi, mungkin yang punya lagu-lagu dangdut juga masih kita tunggu request lagu spesial buat dulu-dulu semuanya. Mendah boyo yen to sida urip lan nandika mesti bagya mulya jur lair putri Sulistya terus bisa nyomoto kita kangen srana sambung wanci dalu bersama KPP Aribi sudah terbikin spesial buat Bapak Ibu tamu undangan sambil menikmati santap siang. Semar Mulyo lagi. Joget ayo sini. Monggo Pak E. Mas Badrang sing tak sayang Pak coba dulu sini ora krasa esuk
sok ning apa kekan jangan tak rindik saka kadowan sarane dheweke ngalih enso Pati Bambang galaknya tak suwun mbok nangisi kadang kuning ngadepi pikirku komen sleret ireng tak sawah tambah manis ibu bunga yen aku dadi bojone ora gampang atiku kegiwang liya Pati Bambang Pati Wasya yen siput jangan dudut ati kepranan Nora mando atiku san saya ndodro pasranani son pekat mulut Pati jangan kemana-mana dulu Mriki rumin Pak mau lho De. Pak Semar mulya lagi Seminggu tak tinggal lunga ora kerasan atiku nelongso saben dina sing tak rasa rena wengi katone mata Atiku gelo yen sliramu citra ing janji abet tenan lakonku jroning uripku tanpa guna masuk Mas Bagus Ratanan atiku nelongso batinku saben dina ngalamun yen kelingan ati mbok piloro Enak ya Mas Bagus. oh enak pol Senajan bindeng ya Mas. ya ini karena kita tuh kebanyakan anu job ya Iya alhamdulillah. suaranya, alhamdulillah. Mas. Ora bakal citra
sehat selalu nggih Mas Sugeng. Terima kasih. Kowe Citra, terbikin spesial buat Bapak Ibu tamu undangan ini bersama Semar Mulyo. Monggo Pak Sabda Pandita Ratu mong sliramu dadya ing sisiku mugi sing lelane tresnaku bakal kinawa mati Semar Mulyo lagi Ora, ki aku nggak tahu
nang Mas Bagus. Lah iya. Bareng-bareng ya siji, Efek loro, iki. telu. Sabda pandita ratu ning sliramu Mugi kosilangi tresnaku bakal dinomati Si matur sembah nuwun. Bojo loro. Ini permintaan dari Mbak siapa? Mbak Mei. Oke yuk. Bapak Ibu tamu undangan dengan banyaknya bojo loro niki kalau sakadang Semar Mulyo campur sari.